dadosan kita satur dumateng asalipun Allah subhanahu wa ta'ala biqaulina alhamdulillah. Menapa kita dalu niki kula jalmi astya tersedia dengan rahmat dan hidayah inayah dipun paringi kesehatan kabilujengan kesempatan sika sareng-sareng ngempal wonten ing menika majelis dalam keadaan wilujeng boten salah. Shalawat salam kasih kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu ingkang kapun kepareng matur kangge njangkepi acara niki ingkang pertama kita aturaken alhamdulillahirabbil alamin kula sanget muji syukur sanget menapa panjenengan sedaya ngawontenaken kegiatan ingkang langkung sae ingkang kathah manfaatipun ing antawisipun kemanfaatan perkembangan ingkang kathah menika sepisan inggih menika damel bingahing para ahli kubur kula sedaya ingkang sampun pundur dumateng rahmatullah ingkang kala sami dipun maos asmanipun menika insyaallah menawi manudipun Kanjeng Nabi para ahli kubur kita sedaya napa niku bapak ibu mbah sederek lan sanesipun kanthi donga kula panjenengan ingkang kita laksanaken kala wau ya ahli kubur rumaos bingah ingkang boten saged dipun napa nggih dipun bandingaken miturut dawuhipun Kanjeng Nabi ngeten bungae kaya apa mayit nalika dikirim donga anak putus sing urip ing donya ngeten mal mayitu fil qabri ila kal gharikil matfuk boten dawuh Kanjeng Nabi ora ana ta mayit iku fi qabri ing dalem alam kubur mayit iku kal gharikil matfuki diupamakne kaya wong gorek niku kerem kedelep teng banyu napa teng segara napa teng moten almat mubi kang kelenger banget iki gambaranipun Kanjeng Nabi ahli kubur sing pun kundur teng rahmatullah teng alam barzah niku ling rasane kangelan ling rasane susah diupamakne kaya kecemplung banyu kedelep ngoten. Dengan saya kendayangaken cemplung banyu bahap napa diarep pertolongan saking pihak sanes wedhure min ibnihi utawa saka anak putune endi to anakku aku keadaan koyo ini kok ora enek sing peduli ndongak-ndongakne lah sasampun kula panjenengan sedaya peduli ndongakne wong tuwa untuk ahli kubur nang dikumbah kapiturute dipun taliaken kados ngaten kala wau. Ngoten fa idza alhaqat kanat ahaba ilahi minad dunya wa ma fiha. Lek wis didongakne dongane karo Gusti Allah ditekakne wis teko teng ayat teng ahli kubur sing panjenengan maos kala wau. Terus pundi keadaan ahli malik kanat ahabba ilaihi minad dunya wa ma fiha. Ana apa ahli kubur iku ahabba luwih marem luwih bungah tinimbang diwehi donya sak isine. Donya sak isine. Donya isine warna-warna ya. Luwih marem didongakne tinimbang duwe donya sak isine. Donya diwekne ya ora ana gunane teng alam barzah. Dadi sing diharapake namung ning gambarane mareme kaya dene luwih marem diwehi donya sak isine. Niku keadaane ahli kubur nalika kula panjenengan kersa ndongak-ndongakaken utawa perintahane kados mergane napa makanya ya
fa inna hadayal ahya lil ambat aduna wal istighfar. Mergo keadaane ahli kubur niku sing diarep-arep sing didemeni ya mek rupa didongakne karo disuwune ngapura ora butuh dikirim bondo donya. Dikirim bondo donya niku namung ngirim dilantarne panjenengan sedekah dislameti apa duit ditekek masjid sing pahalane dikirimne bapak dikirimne ibu niku nggih saged dungu bila dikirim teng kuburan pengen kirim sego nggih mboten doyan sego di marme ahli kubur ngoten niku teng nalika anak putu padha ngempal kados katen nika purun jungaken marme ngumpuli diwehi donya saniku. Terus padilah ingkang kaping kalih sasampunipun panjenengan niki ngempal ndongak-ndongakne wong tuwa sing isine kados ngaten kala wau panjenengan jenenge iso dumunung dadi anak sing saleh. Lek mboten purun ngresak ndongakaken dhateng tiyang sepuh kuwi dudu ora diarani anak sing saleh utawa sholihah. Terus manfaat sing kaping kalih ingkang panjenengan lampahi dalem menika manfaatipun silaturahim. Panjenengan kudu niat. Silaturahim niku nggih perintahe Kanjeng Nabi, perintah agama. Perintah agama dadi silaturahim ingkang panjenengan laksanaken niki nggih ibadah maksude. Maksud ibadah nggih wonten pahalanipun. Dawuh Kanjeng Nabi apa paedahe silaturahim? Nah, paedahe silaturahim dipun Kanjeng Nabi man ahaba ayub satalahu fi rizqihi wa ayung sa'afi asarihi falyasil rahimahu. Sing sapa wonge kepengin dari Kanjeng Nabi niki dijembarne rezekine syarate kudu gelem sregep silaturahim. Dadi silaturahim niku sarana kangge njembarne rezeki. Lah rezeki niku pun diukur duit mboten. Mbok diukur panenan akeh niku nggih rezeki. Rezeki ku prene kathah. Sing rupa materi nggih duwite akeh, panenane akeh iki rupa materi. Nek sing rezeki sing nilai luwih ngumpuli akeh tapi panjenengan kudu merasakan apa bane kesehatan. Kesehatan itu malah warang lho niku regane. Sehat yang diparingi Gusti Allah dhateng kula panjenengan sedaya iki panjenengan kedah bersyukur ingkang kathah. Soale lek dinilai pun mboten saged menilai. Gambarane kathah kula pun ngrasakaken kaliyan anak kula. Sakniki lho nggih nyukuri nikmate Gusti Allah sing diparingi nang manungsa sing rupa ginjal ngoten mawon niki. Niki nggih crita nggih kenyataan. Fungsine ginjal niku kathah. Kangge napa? Bersihne darah nggih, nyuci darah.